kasus COVID-19 di Indonesia 3.293. Saya ngeri men urip nang donya iki. Lah meh kiamat to piye iki. Kudu jaga kesehatan saiki. Sembarang-sembarang rain to. Cekek luding tenan iki. Pengen ngeleh, Lur. Kesel ngeleh ngorong. Wih, enak gorengan. Wis sapa iki mak pangan. Lha kok panane mak parudi piye wong iki? Kula. Sono. Eh, aja dipangan iki. Ya panu. Cangkeme. Ayo kok cangkeme. Iya kena corona kowe iki. Cek kandhane iki lho. Yo mojer engko mati cek corona. Diresen go. Ngono dah, terus. Yo lewat. Gubir iki. Kuwi piye cangkeme. Kamu. Kandhane iso ceng-ceng kandhanemu iki lho. Cangkem po selep kabeh mbok pangan luding bareng nek kadel mbok pangan kok. Lakno jaga kebersihan go ora kena corona. Nabar o ki adus wong rata wadus. Cerese bareng dijo. Nek kandhane ngobrak cengengesan wi. Lanangan marem ngengeh mengenge. Wong kok so. Wis kono Senin iki. Leh tanggo pe mulih. Mulih we. Lus kayak nudin. Nonoman gapuk. Kesehatan lho. Yo sing resikan. Yo. Yo. Jan dadi wong calanan iki sirsan sithik go. Lah mungkin nek gorengan kono kok mulai kok sapa ngeleh. Adikku lho ora jan malah aku yo meterno wonge. Nang ndi? Ning masker pura. Wis gampang, jan malah bisa yo. Oh nek jagane kena corona. Yo yo wis gampang yo. Yo yo yo. Teman-teman jangan lupa subscribe channel ini dan jangan lupa like, komen dan nyalakan loncengnya.